Nggih matur sembah nuwun gunging panuwun kang tanpa pepindhan wabil khusus ingkang hamengku gati nggih Bapak Nasikun nggih dalasan Ibunda Dwi Wijayanti iki lagi iki ana wong dhewe gawe digawene dhewe kurban plang RW. Nah dicopot to. Iya, iki rambut-rambute tamu undangan ingkang wonten mriku saged mirsani Sekar Gumelar membela yang bayar. Kan Nasikun wis kabul kajate to. Heeh, iki kasenunggu yuk dene RB Tratak. Wah, jan luar biasa Mas Safa. Oke. Waduh. Siap monggo Mas Bro. Aduh ya Allah. Oke, pinarak kanti merdeka-merdekani penggalih sinambi hanya dari pasugo tegang sambut pun aturaken ing samangke saged ngelaras tetembangan saking Sekar Gumelar membela yang bayar. Oke, bunda-bunda yang ngomong tembriki ampun ewoh pekewoh ya Bu sing nganggo abang ke lo ya tunjuk toh ya ngomong tembriko mbahgi wes tunggu nih ya sesuai dengan janji panjenengan kode aku nondur molo ditenggani ngantos paripurna ning adicara yuk. Kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tumuju Sasono Pahargyan wonten diajeng Iyanti Iwanda. Biasa. Angger sidikan ya modele ngene-ngene iki ora tak nggo. Bapak ya ngono. Oh ya aja kaya ngono jine kan. Ya jane ngene. Kudune ana sithik ya tetep dijak, ana akeh ya di. Sithik tak jak, ana akeh tetep tak jak. Ya ngono lho kudune. Dadi mbok menawa iso nambahi milining banyu kaya rezekiku. Amin. Amin. Salam-salam rumiyin atur pambagi wong ayu mangga. Tak salam-salam riyin niki nggih. Nyaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sing mangsuli ora mung bangsa sing ketok lho. Maksud sing ra ketok belang. Barang ki mang ana swara sing ra ketok. Sing ndi wonge? Iya kandhane wonge ra ketok, ana swarane ning wonge ra ketok lanjing. Alhamdulillah Sekar Gumelar dalu menika sowan wonten dalemipun Bapak Nasikun. Bapak Nasikun. Iki terkenal panggilan akrabnya Mas Bagong Rosok. Mas Bos Bagong. Rosok to menika. Rosok wingenane aku pas marak sowan ngabiyantoro rene ya Nduk. Nggih. Kuwi iki ngobak dagangan. Ora kena dipangan tapi ya. Lah rosok kok. Ha iki kok langsung ilang plus keren di panjenengan. Yo di sing krena. Nggih. Niki kitanan putra kinasih. Oh. Nah, dibaca. Supitan iki adicaranipun. Supitan. Tokli. Apa kuwi? Ketok sekali iki lho. Oh iya. Aku perasa aku kaya apa? Kaya ndredeg. Lah ngomong ketok bolak-balik yo entek lho yo. Nggih. Terus mboten. Iya. Weku. Ndek dhisik ndek. Tekmu ya diketok bareng. Ora. Amplas entek. Iya. Nggih, nika ngitanaken putranipun. Nggih. Mas Beril Ataya Bian Akmal. Masyaallah. Wah, jenenge cah saiki ya, Mas. Ora ana sing elek. Kalau disingkat tuh BABA. Panggilan akrabnya Baba. Baba. Ngono. Menowo. Tak kira nek BA terus tambah B. Wong ayu. Ayo. Niki dianturi. Ngundang adik. Nggih. Iki undangane Mas Beril apa? Panggilan akrabnya siapa? Mas Bagong, panggilan akrabnya Ananda siapa? Beril. Beril. Beril nggih. Tak kudange ya, Mas. Iya, Nduk. Nganggo lagu ae. Ya iya. Dong aku nganggo lagu ae sing gampang ya. Wonten HS Pro matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Saking pundi niki wau juru nginceng e? Juru nginceng saking Madiun. Kok tebih sanget. Ya, orang ngono penyanyi muda lu niki kok so teko tebi-tebi. Trenggalek. Trenggalek lah kae Demak.
iki pati sing rodok cedhak ya mergane ora oleh penyanyi lokal ngono lho ya wis to ayo nek ado-ado ya ben rodok rodok luwung lu angga ayo jan tenan sekar gumelar iki sasi iki entuk pira lho jan 600 jope ayo kok aku mbok jak mok siji tok ayo kena telu batal ngono kok ya angga iya lali bawane ya sinambi dieling-eling Anji Ponatri Putra Nuswantoro ya. Oh iya, itu sinambi ngudang Ananda tercinta. Ananda Mas Beril. Ya, mangga. Masen, kok kesosok kondur? Lah nggih, nembe kawet lho Pak niki kok malah ditilar kondur. Mosok kabeh ningali horet to. Nggih, siap. Nggih, monggo Bapak BPD. Oh, Bapak BPD menika nggih. Menawa. Senenganmu lho kok iso ngepreng terus. Dengane ya sing sae-sae ya, Mas. Ya. Sik, kaya ana kejadian apa kae? Umbul-umbule ngadangi. Ya ya wis. Dilempit. Diisolasi, Mas. Mboten ketinggal sing sebelah mriko ya. Sebelah mriko sepuh pene sepuh. Ketok separo tok mriko ya, Mas. Iki Roro Ayu Yanti Wandagi ayune kaya ngopo to kok suarane melik-melik. Lah, kan ngoten to. Aja kaya ngono. Aku ki nek dialem. Heeh. Terus nusak. Terus lali aku. Maga. Sekolah
bisa gawe mareming ngati. Iya no, nah ini ditinggali Pak Janto, Pak Hansip. Wajih. Nah, Pak Janto. Pak Sami kembal mriki lah sing jagi keamanan sinten iki. Lah iki Pak Janto iki ketua. Oh, ketuan. Ketua apa ketuan Pak jenengan? Ketuan ya. Ketuan ya ketua MC ya. MC-ne iki sing ketuan kok jan. Kejane kocong pripat lho kok kena tembus pandang kene. Mosok to? Ditudul lho. Ora. Iki sulek tenan iki. Kocong pripat warisane Bung Hatta. Bung Hatta. Jenengan apane lho proklamator Indonesia iki Soekarno Hatta iki iki lho kacamatane warisane ngono. Mulane iki ndelalah iki pas tiba 16 Agustus. No, iki malam. Ras iki RT kene karo RW kene ya rencanane iki dibarengno ndek gawene Mas RW. No, acarane. Cuma ana horeg. Ngono lho. Kaya ngono to. Monggo kalah sing agen. Audio. Selose. Kijane sing dikitan iki tak sawang-sawang ket mau kok aku ra weruh yo Mas. Iki lho ketoke nganggo biru iki kok sing dikitan. Heh. Mosok kuwi lho Mas Beril iki. Iki lho sing arep pisan nganggo. Lah iki niki to. Heeh. Mosok wis metu bringose. Iki sing disunat Mas. Niki. Heh, mboten. Manggonmu aja nok ngarep to, Bro. Ya yes, pokoknya tembri ya Mas ya. Ini sedeng midanget keke mawon. Adiknya Mas Bagong leres ya. Oh. Bener, adik e Mas. Aku ya reti ya. Ketake kok ora kepenak iki. Ora kepenak iki ya dumbalno to. Mriko ora patek yakin no. Iya, bener ya Mas ya. Dinarak kanthi merdekane pengalaman. Pun angger mantuk mawon Mas. Ada permintaan lagu napa jenengan Mas? Oh, 17 Agustus, nggih. Sesok ah. Mangga, kala jeng akan. Raske ya, Mas. Ya, Nduk. Tak lelo.
nggih babas lelo ledung. Nah, ngudang cah cilik kan nyebut duwe. Acak lelo lelo. Ning cah saiki mesti gang durung ngerti to tembangane kok. Saiki kudangane nganggo YouTube. Cah cilik saiki nangis. Anakmu ya mesti mbok ngono. Nangis sik guru-guru iki anggere roh YouTube. Kene-kene tak deloki YouTube kene mesti meneng ra ya. Meneng nggih. Nggih, sugeng rawuh Bapak. Monggo Bapak. Aku ya ngiras-ngiras iki. Sebagai anu penerima tamu. Matur suwun nggih. Kadang-kadang Sutrisno Budaya ingkang tasih wonten dalemipun Mas Bagong Rosok nggih pinarak.